ilmu itu mung perantara digawe dhewe mendalami suatu ajaran supaya bisa cedhak marang pangeran. Assalamualaikum, waalaikumsalam, sun mata ajiku, salam rahayu derek-derek sedaya, wadah ilmu Gusti, wajangan Jawa. Nabi iku jarene orang gawe ilmu Jawa. Tapi Nabi iso nyempurnakno agama Islam tanpa gawe ilmu Jawa. Iki apa pendapat kok ngene iki ana sing berpendapat ning aku dulur. Mulane iki tak gawe konten. Pitakone ngene, Kang, Nabi orang gawe ilmu Jawa. Kena apa dhewe kok kon gawe ilmu Jawa, gawe nyempurnakno melengkapi ajaran Islam. Nah, ngeten lho dulur. Sampeyan mengenal Islam tekan sapa? Kan ngono. Sampeyan mengenal Islam tekan sapa? Lah, awale lahire Islam kuwi apa sih? Dadi iki kudu paham dhisik tentang sakmene iki kudu paham sik dulur. Ngene dulur ya. Ajaran Islam dulur ya, ajaran Islam, ajarane Kanjeng Nabi Muhammad iki dulur ya. Iku ben awale kan ya gurung sampe ning pulau Tanah Jawa kan ya, disebarno lewat umat kono ning Timur Tengah kono kan ya, umat Kanjeng Nabi ning Timur Tengah kono disebar luasno ning kono sik. Golek pengikut lah, golek umat sik. Iku ya dengan cara nggak nganggo ilmu Jawa, tapi nganggo ilmu Islami Kanjeng Nabi. Dadi nganggo ilmu Kanjeng Nabi dhewe, ilmu Islam iku mang. Ilmu kelemah lembutan lah. Islam kan sejatinya kan ilmu ajaran lemah lembut. Dadi ilmu lemah lembut Kanjeng Nabi iki digawe nyebarno ajaran Islam. Ning negarane kono. Ning daerahane kono lah ya. Lah terus saking gedene Islam sampai mlebu ning pulau Tanah Jawa tuh. Nah, mlebu ning pulau Tanah Jawa iki tuh ya. Ilmu Islam itu gak berlaku ning Jawa tuh. Ilmu Islam gak berlaku ning Jawa. Malah ilmu Islam yen mlebu ning pulau Tanah Jawa gawe nyebarno ajaran Islam, iku akhirnya dadine salah tompo, gagal paham, salah memahami. Ngono tuh. Nah, salah memahami ini piye Kang? Salah memahami ini ku ngene lho. Cara dene maksudnya iku secara gambaran ya, gambaran titik ku ngene. Neng Jawa, nah sampean istilah iki wong Jawa iki guru mengenal ajaran Islam blas ya. Sampean iku tekan Timur Tengah ya. Katakanlah sampean tekan Timur Tengah iku sing wis hafal basa Arab, hafal ayat-ayat suci Al-Qur'an ya hafal. Akhirnya kaya wong Jawa iki sampean sampean wehi kawruh lan wejangan tentang masalah Islam. Zaman kayak kawruh masalah Islam yo. Tapi nganggo ilmu Islam dengan cara iku mang ilmu Islam kan yo nggawe ayat suci Al-Qur'an, yo nggawe dalil-dalil Al-Qur'an. Jadi sampean iku nggawe gak paham wong Jawa. Terus sampean pokok intine ngene. Ajaran Islam ki apa ngongkon nuntut menungso supaya dadi ajaran sing apik, supaya menungso iya supaya menungso iya akhlake apik. Nah, sampe nyebarno ning ajaran Islam iku ning wong awam sing ning wong Jawa sing awam, sing isih awam, guru mengenal istilah dalil. Terus panjenengan iku berdalil. Nah, kayak dalile inna suatu sembuh lah pokoknya ngono ku lah. Dalil-dalil Islam kan ngono ku. Kong wong kong berbuat sing apik. Gak paham dalile. Tapi maksudnya iku wacana pembahasan dalil iki mang ora paham, ora dipahami karo wong-wong Jawa sing awam iku mang gak paham. Dadi gak sampai merasuk ning ati lan nuranine. Gak sampai mlebu ning rasane. Akhirnya dianggap wis biasa tuh karo wong Jawa. Nah, iku mang tuh. Sing tak maksud nggawe ilmu Jawa iku ngono. Lah nek pendekatane nganggo ilmu Jawa
ya wis beda maneh lho. Nah, ibaratnya kan kaya wong dilekon panjenengan iku kudu bisa bersyahadat. Kudu iso asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Lah, penyampaiane biasa kan. Tapi nek panjenengan iki kudu bisa nyekseni ingsun ora ana pangeran namung Gusti Allah. Kudu iso nyekseni ingsun ora ana utusan amung Nur Muhammad sing dadi utusan sejatine pangeran. Loh, kan luwih mantep, luwih dimengerti. Nah, iki gambaran cilik itu lho, gambaran cilik tentang masalah ilmu digawe nyebarno ajaran. Kan ngono. Nah, mulane ya iku ya wis akhir apa kesimpulannya iki mangapa lho? Kesimpulannya sing ngene tok. Kenapa Nabi Muhammad gak gawe ilmu Jawa? Ya mergo Nabi Muhammad dudu wong Jawa. Ora tekan ilmu Jawa. Dadi cara ngono buyute canggahe iku dudu wong Jawa. Ya wajar lho. Dadi ilmu iki ibarat iki gawe mempertegas, gawe memperjelas, gawe memperkuat keyakinane dhewe marang ajaran iku mang. Ya contohnya ajaran Islam iku mang. Dadi panjenengan iku gawe ilmu apa wae sing menurut panjenengan iku paham, mudah dimengerti, digawe njalani ajaran panjenengan. Ngoten. Nah, berhubung ilmu Jawa iki ilmu sing bisa mlebu ning ajaran kabeh, bisa mlebu ning agama kabeh. Dadi mulane aku gawe ilmu Jawa iki ya berhubung aku panjenengan tekan Jawa. Tekan keilmuan Jawa saka leluhurku. Mulane aku nyebarno ajaran ilmu Jawa iki tuh. Kanjeng Nabi wis duwe ilmu dhewe, ilmu Islam. Nyatane biyen ilmu Islam wis mlebu ning Polta Jawa ora bisa diterima karo para wali, termasuk Kanjeng Sunan Kalijaga gak bisa diterima. Tetep kudu gawe ilmu Jawa. Bernuansakan ajaran Islam. Ngono tuh. Dadi gak kena dipaksa kudu nganggo ilmu Islam, gak kena. Sing penting ajaran sampean iku Islam. Terus sampean kudu paham Islam iku apa? Islam iku ajaran lemah lembut, Islam iku ajaran sing ora nyakiti wong, Islam iku ya termasuk ajaran damai lah. Sifat-sifat Islam iku kudu sampean duweni. Nek sampean wis duweni sifat-sifat Islam iki berarti sampean bisa dalami ajaran Islam, ajarane Kanjeng Nabi sing sejati. Meskipun sampean gawe ilmu Arab, meskipun sampean gawe ilmu Jawa, ilmu apa lah wis sembarang terserah panjenengan. Ilmu itu mung perantara digawe dhewe mendalami suatu ajaran supaya bisa cedak marang pangeran. Iku lho sebenarnya. Buat paham nggih sampai sampeyan mugi-mugi niki saged damel pembelajaran panjenengan. Niki nggih saged damel introspeksi kula dhewe lho. Ya pun sak wonten-wonten goreng ngapunten sing kathah pek menawi enten kelapatan kula nyuwun ngapunten kula pamit nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu.